Durno ino panalinganiro lumacering latri cinandari sang trosto juweno kapisanan mangelingno sang jumento kurawis woro ing tung dicuni kula kakang Durna niki pintu taman nggih niku wah katingger ki mon ketok kekes awane tetelo kalamun taman menika panjenengan sampun dados wana ha nggih jajal mang totok ngake coba coba dicuri mangke nek wonten apa pun mangke kula tandangane aku gak ngemek ngene iki wedi agek didelok wae angker kaya ngono kakang nun boten kenging kula ngake niki lawang taman Kancingan mongko juru taman kaya ngono swarane werna-werna ting gluthak ting kluthik setane do mangan ya bisa kelakon nyatat simpun sing mimpil setan wedok-wedok golek ke mawa kali menyang ajeng talu loh niki mboten wayah ajeng kula kisrana ngengake lawang oh kula kinten yen ajeng talu menyane pinten kilo angge nggo ngeblegi sampean sekintal sprengkel sprengkel pendito konsom nah niki mawane go niki menyan cemplung ke pun kalau tak toto sampean meneng mawan ke mangkil kulo damu mengobyak pun lekas Empon. Oh, tadi nek lakaniku tas cicus. Kula niki ngemelke mantran nggo ngengake lama. Mang meneng mawon. Oh, nek mantran ki merem-merem. Sing krungu sapa? Wah, jan. Sampeyan ngaco wong ngake. Wong niku nek akeke wong ngaten mboten kena dicerai, mboten kena diganggu. Riyo iki. Sampeyan menapaan? Nggih. Wong nek bodho ya kaya ngono. Mboten pati-pati obah. Ora pati-pati penyang ngendika. Nek kula urung jawil. Oke. Okay.